Terima kasih ya Mas Ipul ya. Terima kasih bonusnya. Berkah selalu Mas Ipul. Amin. Sehat selalu Mas Ipul. Mas Manten, ditunggu ya. Gabung dong. Saben wayah wengi mikirno isi ati opo tenano tresno iki dadi siji. Mantep anggonku mikir ra ono sithik kuatir cerita iki bakal ape kebuki. Buat Mas Ipul, Sunda Maninya udah dihadirkan bersama New Sonia.